biasa Mas. Eneng pari pinggir sumur. Warga masyarakat Tempur Sari muga-muga panjang umur Allahumma. Amin. Enek pari ning tengah sawah. Warga masyarakat Tempur Sari muga-muga pikantuk barokah Allahumma. Amin. Eneng pari pinggir kali. Warga masyarakat Tempur Sari muga-muga pikantuk rezeki Allahumma. Amin. Enek pari dipangan wereng. Wong wedok sak Tempur Sari ayo meteng bareng. Apa geding aku. Za. Lah senengane dolanan iki. Awakmu kok Lah aku sebagai wanita kan ya harga diri. Wanita biasmu. Wanita opo? Lah opo ngenakmu gombal tok mrene kancane roh to. Wanita opo? Mas, iki jabone tak lindungi. Sare pirang-pirang dina iki aku ngrangsemi, Mas. Aku lan ngemiki to, Mas. Lah balene. Rumangsaku kok wong wedok nggo dolanan. Hei, napa? Lah digedaki itu.